Aku pesen hamburger. Hamburger, wong tuwek kok mangan hamburger? Wong tuwek kuwi kudu mangan ae telo. Matane. Damput kenyek aku. Pengen ngene kowe. Aduh, saatnya minta bantuan danyangan. Yo, para demit bantunan aku ngalahne wong tuwek iki. Metuwo. Ha. Mumbul kumpal gambul, bokongi mumbul-mumbul. Setan merah. Ayo tarung. Cupet terlalu nyamar wong tuwek. Demit merah ayo maju. Demit ijo royo-royo, ayo demit merah langsung ditoyo. Tuan Krep ning kene setan. Pancen ngono-ngonanku. Kuwi tibake Tuan Krep gawe pesugihan. Lah, iki setan maneh. Setan Koki. Iki lho, Le, resepe roti kempit isi empal brewok. Mantep lho. Gilani. Ayo makan roti. Setan. Hore, di sini akeh setan. Tolong. Duit. Duit. Emang aku mbokmu aja kok jeblokne duit TPN. Duit kasih tak jebok kabeh yo, tapi juga kandakne mbokmu. Wah, warunge dirampok setan. Aku setan rampok njok duite. Setan rampok ape tak dadekne kentaki kowe. Nani? Omae wa mou shindeiru. Setane wis dadi kentaki. Wah, batokan. Tak warai carane nekep manuk prit kono. Squid, aku luwe. Aku colok ndak tanganmu tak pangan. Iki tanganmu penyal kaya Yupi. Mantap jakrek. Kene tak warai carane dekep manuk empret. Kenek to mari ngene terus dibakar kok pangan. Wis dak golek ono. Perburu manuk. Perburu manuk empret. Mantap. Ah, bocah-bocah gemblung. Patrick, ayo ngecam kopi. Wow, pertama-tama kopi ini sok termos terus disebur. Aku tim ledos, ya toh. Aduh, dasku mumet, dasmu piye? Enak mati kabur. Jaluk, jaluk. Damput atos. Cih, roti apa ini baduk Raina? Waduh, mitek telak. SpongeBob jadi pahlawanku. Mangklek ya, awas kowe. Penghargaan gue superhero bikini bottom. Wah, mantap. Iki jenenge Pak Tung. Ya anakku Yujin, sok ning jaman Android kowe bakal dadi bajak laut sing hebat. Iki bakal dadi resep Krabby Patty sing bakal viral ning TikTok. Mantap tenan, wis dadi resep sego pecel. Taun 59 Krabby Patty buka. Aku lahir. Gajek setahun. Iki jenenge ento-ento. Aku kenter. Aku rasa ngelangi. Semoga kita dimakan hiu. Kayak anak iwak hiu lambene mangap.